Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman dimanapun berada, yang namanya dakwah itu memang wajib. Kebaikan kita sampaikan itu adalah kewajiban. Apapun lantarannya, apapun alatnya, apapun caranya, diantaranya adalah dengan sosial media atau media sosial. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سرضونا في دنيا فزونا في الأخرى بخاتجة الكبرى وفاطمة زهراء سدونا في دنيا فزونا بالأخرى بخاتجة الكبرى وفاطمة زهراء بخاتجة الكبرى وفاطمة زهراء سدونا في دنيا فزونا في الأخرى بخاتجة الكبرى وفاطمة زهراء بخاتجة الكبرى وفاطمة زهراء يا وهيل المعروف والعطاء المألوف يا عطاء الغفران يا وهيل الإنسان محمد اللهم صل عليه. Hadirin yang berbahagia, memasuki acara puncak pengajian dalam rangka merayakan Tahun Baru Islam 1444 Hijriah, sekaligus santunan anak yatim piatu dan khitanan massal, yaitu Mau'idah Hasanah. Dalam hal ini akan disampaikan kepada yang kami takzimi Al-Mukarram Gus Ulin Nuha dari Cilacap. Kepada beliau saya persilahkan. Mohon maaf. صلوا على النبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين
Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idnillah wallahu ma'as sabirin Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Qul man dhalladhi ya'sibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira Uqala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah amma ba'd hadratal muhtaramun wal mukaramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya para kiai ingkang kepareng sama rawuh tansah kula hormati kula ta'zimi kula bekteni para sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati pangembating praja pandam panduming kawula dasi songsong agung desa Dawuhan Kecamatan Madu Kara Kabupaten Banjarnegara yang saya hormati Bapak Kepala Desa Bapak Mukhtar Bapak Mukhtar sedaya perangkat, Bapak Kadus, Bapak Carik, Bapak Kadus, Bapak RW RT seluruhnya yang saya hormati. Keluarga besar Forkompinsa Madukara yang terhormat Bapak Camat dan rombongan atau yang mewakili Bapak Dan Ramil saking Koramil, Bapak Kapolsek, Bapak Sarno yang saya hormati lan sedaya anggotanipun. Ingkang tansah kula hormati ranting dawuhan karsanipun Dewan Syuriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser yang saya hormati dan juga pihak pengamanan desa Linmas yang saya hormati segenap panitia dan jajarannya yang saya hormati grup hadrah Simtuturur yang saya banggakan yang saya cintai lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat nahdiin nahdiyat hadirin hadirat rahimakumullah. Mugi-mugi keluarganipun masyarakat Dawuhan Madukara tansah pinaringan keluarga mawaddata warahmah ma'az sakinah minad dunya hatal akhirah rezeki lancar kada barokah anak-anak soleh solihah Allahumma lan sedaya para rawuh ingkang kula hormati monggo marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan di yaumil kiamah kelak. Amin Allahumma ya Rabbal Alhamdulillah mali pakbu kulon jenengan pinaringan kenikmatan sing luar biasa nganti Allah dawu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Wa in ta'uddu nikmatallah nalikane masyarakat Madukara masyarakat Dawuhan ngitung nikmate pangeran ngitung nikmate Gusti Allah Allah piyambak sing dawuh la tuhsuha ora bakal mampu ora bakal sanggup ngitung nikmate Gusti. Paribasan bumi digawekna sebuah dadine kertas
segara dadekna tinta pulpen go nulis tulisane Allah. Merintah kulon jenengan bumi hamparkan dadekna kertas, segara disuntak dadekna tinta. Kon ditulis apa bae nikmati Allah la tuhsuha. Cuma sayangnya di antara kita menganggap rezeki hanya dibatasi uang PKH BLT. Munggu tok. Ora terutama nikmat iman, nikmat Islam. Kok bisa kulon jenengan nudu sapa-sapane nabi, kulon jenengan nudu ponakane nabi, ora keturunane nabi. Tapi walaupun kula jenengan nyong nudu sapa-sapane nabi, ponakane ya ora, putune ora, nyong putune warmad. Udu sapa-sapane nabi kulon jenengan ponakan ya ora, putune ya ora, buyute ya ora, canggahe ya ora, warenge ya ora. Udu sapa-sapa nabi. Tapi kulo mantep masyarakat Dawan, masyarakat Madukara dan sekitarnya niki kebareng rawu adalah wong-wong sing beja dunya beja akhirat. Kok bisa mas? Iya, karena kita yang bukan siapa-siapanya nabi tapi dituduhaken karo Gusti Allah ngambah agama sing leres agama Islam. Putune nabi ya ora, besane nabi ya ora, ponakane ya ora, babar blas. Ora sapa-sapane nabi tapi ingatase anak-anak nabi. Ingatase anak istri nabi, ingatase anak pamane nabi, tapi paman, istri, kemudian ponakan bahkan anak nabi ora dituduhaken kelawan agama sing bener. Contone sapa? Contone Nabi Nuh alaihi salam duwe anak jenenge Kan'an. Nabi Nuh duwe anak jenenge Kan'an. Kan'an adalah anak nabi, tapi Kan'an ora dituduhaken karo Allah, orang ngambah agama sing bener, dadi wong sing durhaka, dadi bocah sing durhaka. Titik puncak keselek Nabi Nuh, ya Allah, kula kesel. Kula dakwah 8 abad ya Allah, pengikuti kula ora genep 80 orang, kula kesel. Kepriwe no? Kesel. Nek pancen kowe kesel no, gawe kapal, nguar pana banjir gede, banjir bandang, sejagat tenggelam kabeh. Men kowe slamet sa keluargamu, sa pengikutmu, sa sing melu karo kowe pengikutmu, gawe kapal. Gawe ning karo apa ya Allah? Karo kayu. Kayune saking bondi nandur dingin. Gawe kapal gedene kaya kae, gawe kang kayu, kayune kon nandur dingin. Hidup adalah perjuangan. Nabi Nuh oleh Allah, Nuh gawe kapal. Siap ya Allah, gawe kapal, nandur dingin wite. Gari nandur wit dadi wite dhuwur, kemudian dipacali kayune, gawekna blabak, gawekna sebuah kapal. Ketika kapale dadi nyatane sing melu ora akeh, sing pengikute Nabi Nuh ora akeh, termasuk anak bojone Nabi Nuh dudu golongan wong sing bejak. Anak Nabi, istri Nabi nyatane ora didodhok atine karo Gusti. Ketika wis gawe kapal Nabi Nuh, kapale gede, diabsen tuk siji. Pengikutku, oh jebule sing akeh rata-rata kewan berpasang-pasang. Gajah lanang wadon mlebu. Jaran lanang wadon mlebu. Kucing lanang wadon mlebu. Tengu lanang wadon mlebu. Ulin. Jeneng dipadangna karo kucing lanang wadon. Diabsen wis kawan-kawan mlebu sampun, siki gari menungsane diabsen. Sapa pae pengikute Nabi Nuh? Dipanggil ulin. Mangkat.
Pak Mukhtar mangkat. Pak Sarno nggih kapolsek mangkat. Sing pengikute Nabi Nuh alaihi salam sing diparingi slamet karo Gusti munggah del. Ternyata Nabi Nuh ngapa-ngapa kaya ngapa tetap sayang karo anak. Takon ke anake nyong sikanan munggah apa urung tumun lho Nabi, urung tumun anake jenengan maring mburi kapal anake nyong munggah apa urung dereng. Munggah kapal paling atas Nabi Nuh disawang dari atas. Endi anake nyong? Oh ternyata Nabi Nuh punya anak orang diduduk atene karo Allah. Anak Nabi Nuh manggon nanging sor bersama orang-orang kafir sing ora gelem munggah kapal. Akhirnya diundang kang dhuwur kapal. Bahasane ngundang kayak gini. Ya bunayya irkam ma'ana. Anakku sayang, sini nak naik kapal bareng papi. Kan cara bahasa Dawa no. Ini nang munggah kapal. Nyata Nabi Nuh bersama golongan orang-orang anak Nabi Nuh bersama golongan orang-orang kafir. Ini adalah tantangan kita hari ini. Wong tuane pada seneng ngaji, wong tuane seneng yasinan, wong tuane seneng solawatan, tapi gara-gara TikTok, tapi gara-gara HP, tapi gara-gara mung kepengin viral, kanthi klambine adine dinggo. Lah wong anu klambi ngene. Kecendreken dinggo bae, udule keton, mlaku nang dhuwur zebra cross. Kunduk gila. Sawane iki anak-anak kita masya Allah hanya mung kepengin viral, hanya mung kepengin payu nang sosmed, menurunkan harga dirinya bahkan sebagai seorang wanita yang mulia. Wong wadon kuwe mulia. Sampai Kanjeng Nabi ngendika al mar'atu ibadul bilad ida saluhat saluhal bilad fa ida fasadat fasadal bilad. Wong wadon regane larang. Kenapa? Perempuan adalah tiang negara. Weh, ora pain baen, ora tiang dawuan. Tiang negara. Wong wadon tiang negara. Nek apik wong wadone apik negarane, rusak wong wadone remuk negarane. Kok bisa guys? Kenapa? Kenapa wong wadon regane larang? Karena wanita adalah calon ibu. Ibu itu siapa? Ibu adalah pendidik pertama bagi anak-anak. Apik orang nih anak-anak gumantung karo ibu. Anak-anak si siapa? Anak-anak adalah subhanul yaum rijal ghad. Pemuda hari ini, anak-anak hari ini, pemimpin di masa yang akan datang. Apik orane madu kara 20 tahun ke depan. Apik orane dawuan 15 tahun mengarep. Apik orane Banjarnegara 20 tahun mengarep. Tergantung apik orane anak-anak di zaman sekarang. Kenapa? Pemegang estafet kepemimpinan Banjarnegara 20 tahun ke depan anak nang tangan nih bocah-bocah. Kalau hari ini lari-lari Masya Allah, pada senang solawatan, pada senang simtudororan, pada senang ngaji, pada senang Quran. Suatu saat kang dawuan ana sing dadi menteri, ana sing dadi bupati, ketoprak. Ana sing dadi bupati Banjarnegara, ana sing dadi bupati Banjar dan sebagainya, ana sing dadi gubernur bahkan presiden sekalian, Allahumma. Tapi jelas presiden, bupati, gubernur, menteri sing kepriwe wong sapet cilik ngerti Quran dadi bupati, presiden, dadi menteri sing jelas menteri sing seneng Quran, bupati sing seneng solawatan mergane asale kang dawuhan madukara, Allahumma. Mulane wong wadon regane larang, aja gelem dituku karo I love you. Wong kadang kala bocah siki mung dikandani nang sing lanang, Dek, I love you, meleot. Makasih. Kudu ngomong I love you langsung lah aja.
aja gelem pasah dengan kata-kata gombal, kata-kata I love you. Kula sejege urip nang alam dunya apal apa suara kewan. Suarane kucing kula yang ngerti, suarane kebo kula yang ngerti, suarane sapi nyong ya apal. Wong nang wayang ya ana wayang kebo, ana wayang sapi, ana wayang macan, ana wayang tikus. Wong nang wayang ana suarane sapi. Mulane ibu nek duwe bayi urung 2 tahun nek bisa ya ajakaken kon nyusu sapi. 2 tahun bayi nyusu ibu, haula ini kamila ini nyusu ibu kepada anaknya 2 tahun penuh. Nek bocah kaken susu sapi mengko bocah gedene kaya pedet. Iya ki ngana ngaji sekolah tukuna babak tukuna utut ya kayak pedet. Mereka nih kakean susu sapi. Mulane haula ini kamila ini ibune maring anak-anaknya disusoni larene 2 tahun penuh. Alhamdulillah sempurna. Anak Nabi Nuh ora didodok atine karo Gusti Allah Kanan. Ora pak, kula mau munggah kapal nyong kene bae. Mongko arepana banjir gedhe nang, arepana banjir gedhe mboten pak kula ngriki mawon. Arep ana banjir gedhe, nyong munggah gunung sing paling dhuwur. Nyatane gunung sing paling dhuwur kelelep kabeh karo banjir pada saat itu. Anak Nuh, anake Nabi, istrine Nabi ora selamat. Anak Nabi, bojone Nabi, pamane Nabi, Rasulullah Muhammad siapa? Abu Jahal, Abu Lahab, paman-paman Nabi. Beliau mereka orang dituduhaken agama sing bener, tapi kita masyarakat Madukara khusus dawan kita utus sapa-sapane Nabi, utus sapa-sapane Kanjeng Rasul, kita hanya penderek, kita hanya pengikut, kita hanya nempel karo Kanjeng Nabi, tapi termasuk kulon jenengan wong sing beja, utus sapa-sapane Nabi secara nasab kita tidak punya. Secara keturunan kita bukan siapa-siapa, tapi kulon jenengan diparingi oleh Allah wujude agama Islam. Islam ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Apa ajaran Rasulullah Muhammad? Yang paling utama Isa subuh luhur asar maghrib salat dilakoni. Tapi wong nek atukang pangeran ala mentaro kafaro idallah, eling sapa sing wani ninggal keverduan perintahe pangeran. Faqad kharaja min rahmatihi, berarti wong kiye wis metu sekang rahmate Gusti Allah. Salate sembayange sing petani dolali, pedagang arang kadang, dalang salate jarang. Boleh ngomong dalang rom lirik nyong kok. Petani dolali, dagang arang kadang, dalang rodo jarang, sopir salate kocar kacir, tukang batu lali wayah lali wektu, apa maning dina setu, bayaran malam minggu salate ora. Aja kaget nek wong wis ado sekang pangeran Gusti Allah ditinggal Gusti Allah dililir wakna salate jor-joran. Apa kang dumanti bumi sangsaya keder, menungsane padha jember, malih kiblat dadi pada keblinger, sing nom-noman pada seneng ngombeni khamar, sing tua baik kadangkala esi edan pasang. Iya nek lagi bener nasibe seger tayeng tuku montor tiger, lah nek lagi aber nasibe banger nomere wis ora bener, sing utangi nguber-uber modar denger. Menungsa tukang pangeran apa yang terjadi? Bumi sangsaya hureg, menungsane pada umek, sing dhuwuran mangan wareg, sing ngingsoran kelebak. Sing tua ambekane sesek, mikir anake pada koplo nganti klenthek-klenthek, pikiran anak wadon diomongi pada ndablek, dikandani pada ndablek, pecicilane ora mandek-mandek, senengane dimek-mek.
Bubar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, segam lebu rasane enek, mergan jero weteng ana jabang bayi saulek-ulek. Embuh sapa sing utek-utek. Mergane salat ditinggalna pramila as-salatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Nek bagus salate, bagus agama, nek rubuh salate, rusak salate, ya remuk agamane. 10 Muharram 1 diterimanya tobatnya Nabi Adam alaihi salam. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. 10 Muharram diterimanya tobatnya Nabi Yunus alaihi salam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minab. 10 Muharram berlabuhnya bahtera kapal Nabi Nuh alaihi salam. 10 Muharram diselamatkannya Nabi Ibrahim dari mana? Dari genine Raja Namrud laknatullah. Nabi Adam diterima tobaté, Nabi Yunus diterima tobaté, Nabi Ibrahim diterima kelawan penjalukan genine Adam krono Gusti Allah ing dalam 10 Muharram. Mulane amalan Muharram kon seneng ngatrah-ngatrahaken kula jenengan nyuwun ngapura karo Gusti. Alhamdulillah. Masya Allah, niki disyukuri nikmati Allah dalam rangka merayakan tahun baru Islam 1444 Hijriah, pemberian santunan anak yatim piatu dan khitan masal Dawan bersama Maulana Habib Nizar Al-Mulakhila, Habib Idrus Al-Mulakhila, Habib Hamid Al-Mulakhila. Muga-muga barokah. Alhamdulillah. Kulo ditakoni Mas Ulin, iya. Bulan surah nek mbarang gawe kepriwe, nek nikahna bocah kepriwe, ora apa-apa. Tapi kira-kira angger teng dawuhan ana wong barang gawe termasuk patut apa ora? Bulan surah kadangkala dianggap bulan wingit, aja nggo nikahna bocah, aja nggo barang gawe, aja nggo bangun rumah, aja nggo dandani umat dan sebagainya. Bulan surah bagi wong Jawa. Wingi wulan Dzulhijjah akeh wong kondangan, akeh wong barang gawe. Mulane wulan wingi Dzulhijjah wulan besar diarani Harkonas, hari kondangan nasional. Mergane nang wulan surak mandek lang wong barang gawe ana ya ora akeh ana. Kula ditakoni Mas, jere mbah kula Mas Ulin, iya. Kowe nek wulan surat nek bisa jam mantu. Sino kepriwe ya Mas? Ya. Wong gemien diceritani tentang mitos, oke, tapi bocah siki diceritani tentang mitos, ora masuk akal, ora dilebokna akal, ora ditambah nang akal. Bocah wis gulai dhuwur, pikiran ilmiah, otomatis jawabannya butuh jawaban ilmiah. Wong tua ngendika wulan surah Muharram aja nggo nikahna bocah, jere wong Jawa. Aja nggo seneng-seneng tapi wulan surah nggo nyantuni yatim piatu, wulan surah nggo njaluk selamat gawe acara menteri desa, menteri bumi, selamatan desa, selamatan bumi, selamatan laut, sedekah bumi, sedekah laut nikah. Wulan surah rata-rata. Dasare apa? Mangke kula critakaken. Kita sebagai anak butuh jawaban yang ilmiah. Termasuk ibu bapak ngandani maring anak, "Nduk, Nang, aja seneng mangan nang jero kamar." Ibu ngandani kue, anaknya larene takon, "Mergane apa Bu?" Jawabannya siji tok, jawabannya ora ilok. Ngertos ilok? Kayak jajan kayak ilok. Cilok. Jawabannya jere munine ora ilok, ngapunten. Niki kula matur. Ilmune wong tua kula aturaken. Sapa bae sing seneng mangan nang jero kamar. Kenang apa pamali aja kakian seneng mangan dan memang aja mangan nang jero kamar karena faktor sengaja. Nguja sengaja mangan gawa kamar, mangan gawa kamar, mangan mlebu kamar. Berarti wong pelit. Mangan ora kewenangan wong, men ora dijaluki. Siji pelit. Nomor loro, bukan tempatnya.
kamar tempat tenggo ngaso, kamar tempat tenggo tidur, bukan untuk makan. Nomor 3, nek wong seneng kakean mangan nang jero kamar, begitu meriang marine suwe. Iki kenang apa wong aja seneng mangan nang jero kamar, begitu mengko meriang marine suwe. Kudune meriang marine 2 dene 3 dina, tapi bisa nganti minggon-minggon wulan-wulanan meriange ora mari-mari. Mulane diilari aja mangan nang jero kamar. Wong Jawa jawabane jere mung ora ilok. Termasuk barang gawe nang wulan sura. Apa kena? Ya kena. Siapa sing larang? Orang ana larangan malah oleh lebih akeh. Beras kondangan dewekan sih barang gawe dewekan liane pada prei dek barang gawe kan oleh akeh hasile. Kayak kenang apa wulan sura wulan gongilari barang gawe karena wulan sura ada peristiwa yang sangat-sangat menyedihkan. Urusane kalian Kanjeng Nabi. Kok bisa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dakwahnya dari Mekah hijrah ke Madinah pol mandeg. Oleh sahabat Ali dakwahnya diperluas kembali sampai keluar Arab, sebuah tempat namanya Basrah. Basrah negara Irak. Ajarane agama Persia kuwe, agamane ora Islam, agamane urung Islam, negeri penyembah api. Namanya Majusi. Raja Majusi, raja Persia, namanya Rustum, agamane urung Islam. Rustum negara Persia mau agamane adalah Majusi, nyembah geni. Begitu Ali datang, Sayyidina Ali datang, Rustum kaget. Gede-gede. Ana wong kok apike kaya kae. Urung tau tumon ana menungsa omongane aluse kaya kae, dagange jujur kaya kae, karo tangga apik, karo tangga bersahabat, karo tetangga apik tata krama bahasane. Kae sapa? Ditelusuri jebule Sayyidina Ali wong Islam. Di sini pelajarannya adalah orang di luar kita, orang non muslim, mereka tidak membaca Quran, mereka tidak membaca hadis, mereka tidak membaca kitab, orang maca Sulam Taufik, orang maca Ihya, orang dolar Islam aja maning maca kitab, wong maca Quran bebabar belas, tidak sholawat tapi mereka membaca perilaku orang Islam. Saya ulangi, orang Kristen, Hindu, Buddha di luar agama kita non muslim, mereka orang maca Quran, mereka orang maca kitab, orang maca hadis, mereka membaca perilaku, kelakuan, perilaku orang Islam. Ketika mereka melihat orang Islam senang sedekah, toleransi secara sosial wajib toleransi. Kemudian karo omongane dijaga, karo tangga apik. Wong non muslim mengatakan jebul Islam apik ya. Menjaga kerukunan umat beragama ya, menjaga sosial ya. Wong Islam diomong apik. Karena perilakunya orang Islam apik apik. Begitu wong Islam cekelane bom ora salah orang apa dibom bleng. Wong Islam dicap negatif. Kenapa? Memberikan perilaku yang kurang baik terhadap non muslim. Rustum dan Sayyidina Ali sudah mengajarkan. Rustum orang maca Quran, Rustum orang ngerti Kanjeng Nabi, Rustum orang ngerti Islam. Tapi karena perilaku Sayyidina Ali yang sangat indah, sangat baik, dilihat oleh Rustum, sapa kaya, jebule wong Islam. Tertarik dengan agama Islam. Ali, kula kepengin dadi seduluran karo sliramu. Carane pripun Rustum, Raja Rustum? Carane nyong kepengin besanan karo kowe. Anakku wadon ayu dinikahna karo anakmu lanang. Akhire bebesanan Sayyidina Ali Islam dengan orang Majusi yang namanya Rustum. Rustum dan keluarganya rata-rata kemudian alon-alon mlebu Islam. Mulane jenengan aja kaget kalau jalur pengislaman di Nusantara
melewati juga jalur pernikahan. Betapa seorang Syekh Jumadil Kubro duwe putra Maulana Ishak menikah dengan putri Raja Blambangan Prabu Menak Semboyo Bacul Sangara, dua anak watu namanya Dewi Sekar Dadu. Wong tuane urung Islam, anak watune digandeng nang ulama onang kiai dadi bojo, kemudian di Islamna, kemudian duwe anak namanya Sayyid Ainul Yakin Sunan Giri, ulama besar waline Gusti Allah. Niki dulu sudah diasarkan oleh Sayyidina Ali. Akhirnya nopo, Sayyidina Ali dan keluarganya ngetap nang Basrah, Persia. Arab konflik ora rampung-rampung. Konflik ora rampung. Sayyidina Abu Bakar sedo, gento Sayyidina Umar terbunuh oleh Abu Lu'lu. Abu Lu'lu membunuh Sayyidina Umar ketika sholat subuh. Sayyidina Umar preman Mekah, preman-premaning preman, gelut ora tau kalah, perang mesti menangan. Sayyidina Umar, tapi wong kafir ngerti titik lemahnya Umar ketika sholat. Sahabat lemah ketika sholat, maksudnya lemah ora kelingan dunya. Begitu para sahabat Allahu Akbar, Allah. Begitu kocap Allahu Akbar, ora kelingan BLT, ora kelingan kondangan, ora kelingan isen-isen dunya. Sahabat beda karo kula jenengan. Begitu Allahu Akbar, ding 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 ding, oh bakso. Begitu Allahu Akbar, tok tok tok, oh batagor. Begitu Allahu Akbar, bres aduh kumbane, urung tintasi hudan, esi kelingan dunya. Sayyidina Umar dibunuh oleh pasukan musuh niki penyusup ketika sholat subuh, karena para wong kafir ngerti titik lemahnya sahabat Umar ketika sholat. Begitu Allahu Akbar, ya wis Allah nggo Allah tok, orang nggo menung sa orang nggo dunya Allah. Ganti Sayyidina Umar oleh siapa? Sayyidina Utsman. Konflik orang rampung-rampung, terbunuh juga. Ganti Sayyidina Utsman siapa? Sayyidina Ali genteni nang Basra, balik maring Mekah genteni kedudukan Sayyidina Utsman. Khalifah keempat Sayyidina Ali. Ali pun terbunuh ketika sholat subuh oleh siapa? Oleh Abdurrahman bin Muljam. Akhirnya kosong orang anak kepemimpinan. Sayyidina Hasan Husain tilik ramane sing terbunuh. Ternyata konfliknya tambah parah, orang rampung-rampung. Sayyidina Hasan putune Nabi pun terbunuh disedak racun. Ngerti bahwa Sayyidina Hasan terbunuh, Sayyidina Husain merasa wis ora aman. Yo siki balik bae maring Persia bae. Sayyidina Husain melakukan perjalanan mudik, jenenge be mudik, orang gawa apa-apa, orang gawa baju perang, orang gawa pasukan perang, mudik kurang gawa keluarga karo kebutuhan mekel napa, kebutuhan hidup saja. Kondur teng Persia di bawah pimpinan Yazid bin Muawiyah, orang-orang yang pro dengan kepemimpinan Yazid tanggal sangat ngirim pasukan gombegal keluarga Sayyidina Husain. Tanggal 10 eksekusi. Sayyidina Husain dan keluarganya dibegal oleh pasukan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan di sebuah tempat yang luas namanya Karbala. Peristiwa itu dikenal namanya peristiwa Karbala. Gara-gara politik, gara-gara mengurusan negara, nganti pada tegel karo keluargane Kanjeng Nabi. Putune Nabi di sebuah tempat yang luas padang pasir namanya Karbala. Sayyidina Husain putune Nabi, putu Sayyidina Husain kepalanya dipenggal grek, sirah karo badan pisah. Buyut-buyutnya Nabi, anak-anak Sayyidina Husain terbunuh, remuk, ana sing ditek-itek jaran, ana sing kenang tombak. Peristiwa berdarah tanggal 10 bulan Muharram, sebuah tempat namanya Karbala. Peristiwa itu dikenal namanya peristiwa Karbala. Sing selamat anak ada lare kecil, lare alit ndelala kersane Allah kon selamat.
Siapa namanya? Putra Sayyidina Husain yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin. Beliau orang yang selamat, usianya 6 tahun. Menurut riwayat tadi, usianya 6 tahun. Lare alit peristiwa selamat, peristiwa Karbala. Mulane wong Jawa, wulan Muharram 10 sura ana sing gawe bubur abang, bubur putih. Bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung. Kelingan peristiwa berdarah 10 sura 10 Muharram. Piyayi dawuhan gelar acara santunan yatim piatu, mergane apa? Kelingan buyute Nabi dadi yatim dadi piatu ing dalam peristiwa Karbala yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Mulane gelar acarane santunan anak yatim lan piatu, mergane kelingan buyute Nabi. Anak putu kan buyut buyute Nabi namanya Sayyid Ali Zainal Abidin dadi yatim lan dadi piatu. Coba nih masyaallah. Wulan sura. Terus termasuk wulan sura wong Jawa ngendika nek bisa aja seneng-seneng, aja barang gawe, aja mantu, aja nikana bocah. Ini saya tidak berbicara tentang hukum, mergane nek hukum kaitannya karo pidana ora, tapi berbicara tentang rasa. Apa iya wong Jawa pada seneng-seneng nang wulan berkabunge Kanjeng Nabi? Masyarakat Madukara jereng ngaku dadi umatnya Kanjeng Nabi, tapi malah seneng-seneng nang wulan berdukane Kanjeng Nabi, berkabunge Kanjeng Nabi. Tunggale kaya iki. Contoh sing simpel mawon. Ana bapak ibu matur karo sesepuh. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Niki kula njaluk dina, kula badhe nikahna anake kula. Anakmu jenenge sapa? Anak lanange kula jenenge Ulin, sing wadon Nuha. Contoh. Anak lanang sing arep dinikahna sapa? Sing lanang jenenge Ulin, sing wadon Nuha. Ya, iki umpama lah ya. Umpama. Ki apike dina apa, Mbah? Jare mbahe ngendika apike ki nikahe Ahad manis. Kok bisa, Mbah? Ahad manis kue jeme padang ya, Mbah. Ahad kue 5, manis kue 5. 5 karo 5 kan pada angkane 5 karo 5. Kenang apa Mbah ngendika barang gawe apikan nang dina Minggu manis, mergane Minggu manis angkane pada, karepe pada. Maksude sing kondangan ya karep, sing dikondangani ya karep. Ya maksudnya kaya kue. Minggu manis. Lah bapake ngendika, tapi Mbah keprimen? Minggu manis niku dina sedane ramaning gula. Berarti apa? Berarti mbaening bocah. Aja ya wis aja tinggo mergane ku dina nase keluarga aja tinggo. Ya pada karo kiye? Wulan sura, wulan berkabunge Kanjeng Nabi. Wulan sura, wulan berdukane Kanjeng Nabi dicekeli karo wong Jawa minangka umate Kanjeng Nabi. Aja seneng-seneng nang wulan sura, aja pada barang gawe nang wulan sura. Mergane apa? Nderek hormat peristiwa Karbala sing gawe rampung keluargane Kanjeng Nabi. Keturunan Kanjeng Nabi ada yang selamat dan keturunannya ono sing gawe solawat mengenang peristiwa itu, damel ke solawat namanya solawat asyril ala Nabi Muhammad. Tadi niki jawaban ilmiah. Bocah kepengen jawaban ilmiah. Nang apa sih Mbak? Wulan surat jam barang gawe. Bae wong ngasih seneng mitos, jawabannya juga mitos. Aja marang gawe nang apa sih Mbak? Wulan surat Nyi Roro Kidul mantu. Ora, bocah wis kuliah, sekolah dhuwur SMA SMK napa, kepengine jawabannya sing ilmiah. Jawaban ilmiah, bulan surak ngilari barang gawe, ngilari seneng-seneng kaitane karo rasane umat kepada Kanjeng Nabi. Nopo bulan surak, bulan berdukane berkabunge Kanjeng Nabi. Shallu ala Muhammad. Pramila, monggo barokah kula jenengan ing dalem wulan Muharram, kula pasrah kalan Allah, kita pasrah kelawan Gusti. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
naik satu nada. Ojo kendepan toh. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ben kelingan Sayyidina Ali lan Sayyidina Hasan Husain sareng-sareng. Ya Dhaiba, ya Dhaiba, ya Dawal ayana isyagalalik wala hawana dana wala hawana dana wala hawana dana. Ya dawal ayana isyagalalik wala hawana dana wala ya Umar iqdihim bi Umari wa kada Sayyidi Osman Sayyidi Osman Sayyidi Osman. Ya Taiba ya Taiba ya Dawal أفضل الغلمان أفضل الغلمان أفضل يا طيبة يا طيبة يا نوال يا نايس جلالك والهوى نادانا والهوى نادانا جدكم صاحب القرآن صاحب القرآن صاحب القرآن. يا طيبة يا طيبة يا دوا الحياة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah.
Engkau mengandung lagi. Dalam metong ngono ya. Alhamdulillah. Iya, sallu ala Muhammad. Nggih, niki Masya Allah bulan suro, Masya Allah mantep. Bulan Muharram nggih, bulan Muharram. Dadi ibu ngenjang tanggal 3 kali lare. Kenapa sih wong Jawa ngilari bulan suro nggo seneng-seneng? Ana jawaban secara ilmiah. Ya walaupun ada unsur mitos tetap ada, wong Jawa tetap ada. Cuma anak-anak juga diberikan tentang ilmiah ben akal bisa berlogika dan menambah pengetahuan. Alhamdulillah. Nggih. Al jannatu mustaqatun li arba'ati nafaringin. Suwarga sing kaya kae apike. Allah memberikan surga kepada kita. Berarti wong sing manggoni surga wong sing suci, iya. Tapi ternyata ana wong sing lebih mulia daripada wong sing mulia. Sapa kuwe? Wong sing diarep-arep nang suwarga. Orang yang dirindukan suwarga, golongane ora akeh mung 4 golongan. Al jannatu suwarga. Mustaqatun rindu. Rindu itu berat, kamu nggak akan kuat, biar aku saja. Rindu itu berat. Tapi nyatanya surga rindu. Karo siapa Mas? Karo li arba'ati nafarin, terhadap 4 golongan masyarakat Dawuan, masyarakat Madu Ara. Sapa ya? Al-awwalu sing pertama hafidul lisan. Golongan sing pertama orang yang dirindukan surga Gusti Allah adalah yang pertama adalah pinteran bapake kaya. Siko bagi duo ya. Sing pertama adalah orang yang dirindukan surgane Allah. Yang pertama adalah orang yang bisa menjaga lesane. Yang pertama ternyata lesan dadi lantaran siksa kubur bisa. Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedang melewati sebuah makam, sahabat diindek oleh Kanjeng Nabi. Sahabat, nggih ya Rasul, mandek. Ada apa ya Rasul? Nggih ana makam. Ya. Ngertenono sahabat, mayite lagi nampak siksa kubur. Otomatis sahabat tanya, "Lah disiksa gara-gara apa ya Rasul?" Mergane 2 lobang. Mayite ana loro. Siksa kubur mergane lantaran 2 lobang. 1 lobang bawah hidung. Apa gue? Mulut. Bahasa apike lesan. Bahasa biasane cangkem. Dicancang ben mingkem. Lah bahasa Arab al-cacatun. Ini bahasa Arab. Bahasa Arab wong kanak-kanak. Kowe nek ngomongane kasar ya sesuai dengan apa kata-kata nih. Nek ngomongane apik ya jenenge lesan. Nek biasa baik ya cangkem, dicancang ben mingkem. Nek ngomongane kasar, ngomongane ora bagus, ngomongane iya apa mau? Iya gue. Bicara rumus kimia CO2T ya. Mergane kasar. Lenggih. Ternyata siksa kubur yang pertama jalarane lesan. Lesan kudu ninggo sim tuduror, lesan kudu ninggo perjanjenan,
lesan kudu ning nggo selawatan, nggo maca Quran, nggo ngomong sing apik-apik, malah nggo fitnangan, fitnah ngene, caci makingan, caci maki ngene. Lesan dadi lantaran siksa kubur. Nomor 2, siksa kubur nomor 2 jalaran apa? Lobang apa? Lobang jero sarung. Siji lobang bawah hidung, nomor loro lobang jero sarung. Lobang bawah hidung niki, lobang jero sarung. Sarungnya apa? Ayo iki bro, ayo iki ya. Siksa kubur gara-gara lobang jero sarung. Maksudnya teruntuk bagi orang-orang sing ketika pipis ora nganggo banyu, ora dicewoki, ora wawi karo banyu, malah bar pipis malah nganggo obat. Obat apa? Obat abitna. Wer. Ayo. Iya. Langka banyu kan anek mulane ngaji perkara tohara. Langka banyu mas memang babar belas samsek sama sekali orang anak banyu. Nganggo al istinja peper. Peper nganggone kepriwe watu telu. Ya. Ya apa jenenge? Ya, botol. Kayak misalnya kayak kan kayak mendolos malah kayak. Ya. Ki malah pikir mendolos. Nah. Iya gue. Caranya 3 batu ambil. Peper dipakai ana syaratnya. Di antara syaratnya peper adalah selama najisnya belum kering. Lewiyane niku bekasnya niku. Diambil watu sing bersih, sing garing, watu jam 12 awan-awan. Wow. Begitu nyu langsung giri kok. Ayo. Ambil 3 batu. Tul buang. Tul buang, sing maning tul buang. Langkah watu telu mas nganggone apa? Watu sekepel kena. Lah kepriwe? Salah sumasaha 3 kali tul-tulan. Tul sebelah kene, tul sebelah kene, tul buang. Langkah watu mas nang alas, ora nang watu nang alas. Anane apa? Anane pohon as-sajaro, pakai pohon. Goleti pohon sing permukaan kulitnya kasar dan bisa nyerap kotoran. Ora kabeh wit kena nggo peper, diantaranya wit sing ora kena nggo peper, wit pring aja tinggo. Nang apa aja tinggo wit pring? Lo gotok. Lo got nomor loro lunyu kulitnya ora kena nggo nyerap kotoran. Niki pohon, siki zaman modern. Nang warung wis ana tisu. Dadi tisu kena nggo nang kene, kena nggo nang pertelon dawuhan. Iya kono. Nggih. Lah kula ngecek gitu perkara toharo kula diperke ibu-ibu. Mas Ulin, apa? Kenyor ngomong karo sampean. Iya, kepriwe? Alon-alon ya? Iya. Apa sih, Bro? Apa sih, Bu? Oke, Mas Ulin, mikir kan jenengan ngaji perkara toharo. Iya. Kuwi perkara tul-tulan. Ki ngarep takon, iya. Takon nopo Bu, takon nopo? Ki alon-alon, iya. Takon nopo? Ki nek niki bapak tak kepenak-penak di tal tul. Iya. Lah niki alon-alon Mas, iya. Ngomongin liri-liri pancen. Angger gula sing peper sing kepripun. Nah. Gula ya mantan deleduk ya arep semaur ya. Akhirnya kalau ngomong jawab kayak gitu, Bu tetap kali watu. Iya Mas Ulin. Terus anak tapine watune aja sing cilik kayak watu sing gede, watu geplakan wis ora apa-apa kayak nggo mondasi ya. Dadi peper hongkruk ya. Iya. Loh, dadi mongko ibu kondur takoni bapak yang ngajak karo Ulin oleh Pak oli tul-tulan. Iya dadi anak uli-uli ya. Lah iya, siji ternyata lesan dadi sebab siksa kubur. Omong. Nomor loro Mbak, ternyata yang namanya lesan kena dadi lantaran tekane penyakit. Ana lho, penyakit sing gara-gara tentang karena omongnya dewek. Siji mungkin karena tahu nyalai sapa karena lesan. Nomor loro tahu duwe utang atau janji apa karo wong urung ditepati. Telu tahu duwe janji apa karo Allah. Janji Allah apa berarti Bu? Karo Allah nadar utang karo Gusti Allah lantaran omongan.
Dheweke mampu bayar lho, ngati-ati nadar kena tapi abot sanggane. Lho kok bisa? Wong jenenge utang wajib dibayar nganti mati pun kula jenengan wajib bayar utang, termasuk utang omong. Mergane besok ana wong nang ora-ora masar wong ndodok tongkrong ngadeg kaboten apa maning mlaku, apa maning melayu. Sapa kuwe? Wong sing duwe tanggungan nang alam dunya, tanggungan perkara utang-utang banda saure banda, utang beras saure beras, utang omong saure kasunyatan. Ana wong tongkrong nang ora-ora masyar besok niko wonge tongkrong ora isa ngadeg ora isa mlaku apa maning melayu. Sapa? Wong sing tau duwe nadar nang alam dunya, dheweke mampu bayar nadar tapi ora dibayar-bayar. Tunggal tene duwe utang tapi ora disaur-saur. Ternyata yang namanya utang tekan akhirat kulon jenengan ditagih karo Gusti Allah. Mulane ibu sing kagungan utang karo siapapun matur karo anak-anak dilingnake nyong utang gege semene-mene mbok besok anak ora ditidoki wong tua seda ibu bapak mandan angel tinggal mlebu teng swargane Allah. Mergane ana tanggungan nang alam dunya sing urung dirampungaken. Ibune urung arep mlebu maring swarga nek wong sing diutangi urung ikhlasna atine perkara utang tersebut. Niki ternyata lesan dadi sebab tekane penyakit, marine juga karena omong. Wong kenang penyakit karena omong, mbok disuntik ping 70 ora mari-mari. Ana lho Bu, wong wis mes sakaratul maut, dokter memvonis, "Pak, umure sampeyan wis kurang 3 dina maning." Wonge nangis, "Aduh. Aduh." Wis nangis oke, gembor-gembor wong ngerti 3 dina maning divonis nang doktere. Karena wis wedi, wis apa bae Masya Allah, kemudian sapa bae sing teka dijaluki pangapura. Kemudian ditelepon, kana-kana telponi kabeh, telepon kabeh nyuti pangapura, dalam maning nyong mate, dalam maning nyong modar misale. Dalam maning nyong mate, nyong di pangapura salah kabeh-kabeh jaluki pangapura. Barang kabeh jaluki pangapura, kabeh wong ikhlasna ternyata malah dadi marine. Mergane apa? Ana penyakit gara-gara omong, marine pun gara-gara omong. Apa marine? Jaluk ngapura maring sapa sing dilarani. Mung kuwe Bu. Jawabane kuwe. Mulane di mana penyakite nang kono tambane. Penyakit gara-gara omong, marine pun gara-gara omong. Wong Jawa lucu. Penyakite apa tambane apa lucu. Tapi nyatane mari. Contoh. Ana wong anak ibu menyusui. Ibu menyusui kemudian nyusoni bayine. Tapi bayine ora pati doyan nilai nyusu. Nah, niki kan cara bebedan bahasane apa ya? Surplus. Banyu susune mengalir akeh, produksine akeh, tapi sing nyecep bayine ora pati doyan. Kowe kan jare ibu bedan jare awake pada lara kabeh. Mergane banyu susune numpuk nang awak, jare lara kabeh. Jare nyong kan urung tau nyusoni. Mulane takon. Bu bidan rasane pripun Bu bidan anu masulin larane rasane alara awake kabeh masana pegel kabeh merengkel kabeh ayo ya Bu bidan ya iya kula takon lah ternyata wong Jawa pinter tambane ibu sing kaya gue awake lara gara-gara banyu susune akeh tapi bayine ora pada doyan tambane lucu tapi nyatane mari apa Bu tambane awake ibu sing lara mau awake kon diusap-usap karo kathok kolore sing lanang. Usap. Kathok kolore bojone. Karo isine. Iku urusane masing-masing, urusane nyong. Ya, iya lucu tapi nyatane mari. Wong nek kecekel pengapesane mari penyakite. Contoh, mimisen. Yo. Mimisen bukti sumpel karo salak. Di Banjarnegara karo salak. Orang bukti sumpel karo salak arah telu sore bakal mandek mimisane. Begitu penyakitnya kecekel pengapesane mari. Apa pengapesane wong mimisen? Godhong suro dibuntel diglun apa gulung-gulung bleng. Ora let suwe bakal mandek getihe mandek mimisane kecekel pengapesane mimisen wujude godhong suro. Mulane ibu ngenjang takoni karo tanggane, "Bu kenyang mimisen tambane apa?" "Godhong suro." "Apa ya?" "Iya." Jare ulin bekai gue, "Iya, godhong suro." "Apa meneng sing warna abang gambar Soekarno Hatta?" Ya.
Ya, di mana penyakitnya nang kono tambane. Lesan, penyakit ternyata anak gara-gara lesan, marine pun gara-gara omonge dewek. Tajamnya pedang kena tangan akeh tambane akeh betadine, tajamnya peso pemes kena tangan akeh betadine akeh ensaplase, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Begitu, Besti? Iya, niki perkara omong, hafidul lisan, perkara omong sa omong dijaga. Salamatul insan bil lisan, selamat orang yang menungsa tergantung karo lesane. Niki nomor loro, golongan yang dirindukan surgane Allah Pak Bu. Nomor 2, Wansani qari'ul Quran. Golongan nomor 2, orang yang dirindukan surgane Allah adalah orang-orang yang seneng ngelenggahi kesatrian Madukara. Madukara cara Banjarnegara. Madukara, mad kue bacaan panjang. Takon karo santri-santri, mad kue apa Mas? Bacaan panjang. Mad tabi'i, mad wajib, mad jaismun. Iya, mad bacaan panjang. Madu manis rasane wong madu. Kara koro Al-Qur'an. Madu koro, madu kara cara wong Banyumas Cilacap ngapak orang ngapak ora kepenak. Banjarnegara Madukara, basa wetane Madukara, mad bacaan panjang, madu manis rasane koro Al-Qur'an. Mulane kesatrian Madukara sing lenggah adalah Raden Janaka. Fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga sing dadi panggonane Raden Janaka. Merga seneng maca Quran. Mulane ibu mangke bakdo maghrib, antara maghrib dan isya TV ini aja ana sing nyala, TV ini disirep, TV ini dipitep, TV ini dipatene perlu banting. Men anyar, anyar. TV ini pateni, HP ini geletakna. Kenapa Pak Bu? Antara maghrib dan isya, malaikat Allah di waktu itu pada mudun. Malaikat sing gawa rezeki, gawa rahmat pada mudun antara maghrib dan isya. Kan waktu orang nana sejam gitu nggih. Antara 1 jam niku mboten tanggung maghrib isya niku. Di antara 2 salat ini jenengan khusus waktune kanggo Gusti Allah, mabag malaikate Gusti Allah sing gawa rezeki gawa rahmat. Allahumma mien urungan HP urungan TV desane anget, bar maghrib desane anget. Ibu permagriban karo kiai ini, ayo afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha il. Kowe sing nang langgar ora bali, sing kondur ndilalan nang omah pada nyandak Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma la abdul ladzi fadarani wa ilaihi tur. A'attahidu min dunihi alihatan iyuridi rahman يريد الرحمن بنور اللدون عني شفاعتهم شيئا ولا يغ إني إذا لفي ضلال إني آمنت بربكم فاس. Ya, bapaknya liwat karo ngucap salamun qaulan min rabbir rahim wamtazul yauma ayyuhal muj. Alhamdulillah. Ibune nyekel Quran karo nyangga bayine ngedep ngulon. Ngulon si anak apa? Anak kiblat. Kiblat si anak apa? Anak fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Nang kana anak apa? Bisane pada masjidil haram diadep. Mereka nang kana anak inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubaraka. Ono bangunan awal sing diperke karo Gusti Allah wujude Ka'bah. Ternyata Ka'bah wis ana, Ka'bah dibangun nang malaikat, tumurune Nabi Adam, Adam manggon nang alam dunya, Nabi Adam melakukan haji. Menurut riwayat 40 kali Nabi Adam melakukan haji. Banjir zaman Nuh, kendrang kabeh, rusak bangunane, dandani karo Nabi Ibrahim alaihi salam, diuri-uri karo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya kan dadi ngerti, oh jebule Nabi Adam manggone nang swarga mien karo Siti Hawa.
Adam Hawa manggon nang swarga dingendikani karo Allah, ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah. He Adam, tinggallah kamu di surga dan istrimu di surga. Dingendikani wa kula minha ragadan haitsu tuma, makanlah sesukamu di surga apapun ada, tapi eling-eling wala taqraba hadhihi syajarah, aja mereki buah khuldi. Ben ngapa? Ben kowe dadi men nek nganti mereki kowe dadi wong sing dolim. Nggih, fatakuna minadh dhalimin. Niki ternyata bujuk rayu iblis manggone maring Hawa, Hawa ngerayu maring Nabi Adam. Mas, nyong kepengin kae. Kepengin apa? Kepengin kae. Apa sih? Itu loh Mas. Apa sih? Buah khuldi. Nabi Adam dibujuk ngepet buah khuldi, dipundhut bleng oleh Nabi Adam, dimakan berdua. Akhirnya Gusti Allah dawuh, ihbitu minha jami'a. Wis pancen titi wancine Adam, mudhun sira kabeh manggon nang alam dunya. Sing mudhun ora mung loro, Adam, Hawa dan iblis. Adam mudune nang India, Hawa mudune nang Jeddah. Jeddah maknane eyang putri. Iblis mudune nang Dawuan. Ngulon ngundingin urung rampung. Ngulon pol nyabrang segara, ngulon maning terus tekan kota, tekan tempat namanya Maisan, mudune iblis. Iblis gemen jenenge apik namanya Azazil. Azza yang dimuliakan il Gusti Allah. Kenapa diberi nama iblis? Diperintah kon nyembah Adam dalam rangka penghormatan, ora gelem bangkang aturane Allah, melanggar aturane Allah, makanya diberi nama iblis, artinya pembangkang. Mereka ora gelem manut perintah Gusti Allah. Sing penting kudu sapa kue Adam ora. Nabi Adam niku wong anu makhluk, sing penting adalah perintah Gusti Allah. Azazil melanggar perintah Allah, maka diberi nama iblis, pembangkang. Shallu ala Nabi Muhammad. Kembali ke pengajian. Wasani qari'ul Qur'an, wong sing dadi ahli surga, penghuni surga, rindukan surga adalah wong sing seneng maca Quran. Nomor 3, orang yang dirindukan surganya Allah adalah mut'im, suka memberi. Jian jamake jaiun, suka memberi pada orang yang kelaparan. Nomor 4, shaimur Ramadan, orang-orang yang suka berpuasa. Umpamane ono utang puasa wingi Ramadan, ya ayu pada dibayar, disaur. Alhamdulillah. Ya Nabi wa sallallahu wa sallam ala taha nabi, ya Nabi Nabi ukhra bi Khadijatal Kubra wa Fatimah Az-Zahra, sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatal Kubra wa Fatimah Az-Zahra fi Khadijatal Kubra. Lagau gabud duri Allah ya ayyuhan nabi, walagau gabud duri Allah, anta imamul hadara sultanu yal ghaibi, anta imamul hadara sultanu al-ghaibi, anta fainta ala al-husn
لنا الخلق طيره فلا يهوي نزقا أتبعت على الحسن العبقى فالورد تدوى وعدنقا حسين يا رب لنا الخلق طيره فلا يهوي نزقا Sallu ala Nabi Muhammad. Dari 4 tadi kira-kira masyarakat kulon jenengan umpamane ora golongan papate ya minimal salah satu di antaranya niki persis sangat masyarakat dawan wong-wong sing ahli swarga. Allahumma tungo sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kula nate Bu diselodori banyu. Mas Ulin, saya minta doa, airnya didoakan. Kula men keton mandan mantap ya, kula lindunga kayung jan. Tak waca bismillahirrahmanirrahim. Men keton mantap. Tak tongan bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil. Bosok ngomong kayak gini, donga liyane bae Mas. Nang apa sih Mas? Kuwi nyong wis apal. Dadi nek wis apal ora mandi ki kowe. Mboten niki donga saking Quran ngendikane Rama Kyai Haji Zuhrul Anam Leler, beliau ngendika sapa wonge gelem maca Rabbana atina fid dunya hasanah rampung tekan waqina azab banar. Ini kan doa pungkasan tujuan kita. Kita nang madukara pada ngaji pada kerja sih men ngapa? Ya ngaji ya kerja ya usaha ya dagang ya apa-apa petani dilakoni kan ngapa? Ya men bagian nang dunyane, bagian nang akhirate atau kang geni neraka. Ini kan tujuan kita urip nang alam dunya. Tujuannya apa nang dunya? Nang dunyane apik, nang akhirate apik atau kang geni neraka. Allahumma. Mulane bener. Donga sapu jagat diwaca sapa wonge gelem maca donga sapu jagat rezekine digawe kepenak digawe gampang karo Gusti Allah. Tapi wong kok gelem maca Rabbana atina fid dunya hasanah ora sugih-sugih setahun langkah perubahan maca ke langkah perubahan ya mungkin pawakan melarat. Sing salah udu Qur'ane, sing salah udu pangerane. Aja nyalana Quran, aja nyalana pangeran. Quran ora goro, malaikat ora goro. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Kula ngaji blangkonan. Nang apa sih Mas Ulin ngaji pelangkonan? Nang nganggo helm wagu. Iki bae jawabane. Mulane kula pelangkonan men kelingan Sunan Kalijaga, waline tanah Jawa, ratu wali tanah Jawa men kelingan. Kenang apa sih dalang wajib kudu ngaji? Ya kudu wajib. Ngapa sih? Mergane Sunan Kalijaga ya dalang ya nyantri karo Sunan Bonang. Bonang putrane Sunan Ngampel. Ngampel putrane Sunan Gresik. Gresik putrane Syekh Jumadil Kubro. Duriyah saking Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali.
garwa Sayyidah Fatimah binti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Men kelingan, oh ternyata ngilmune Sunan Kalijaga mudhun maring Mbah Cakrajaya. Saking Mbah Cakrajaya ngilmune mudhun kalian Pangeran Benawa, Benawa ngilmune mudhun kalian Pangeran Sambu Lasem, Lasem mudhun ngilmune maring Mbah Jabar Tuban, mudhun ngilmune kalian sinten Mbak Sofyan Tuban, mudhun kali Syekh Abdul Halim Boyolali, mudhun kali Syekh Abdul Wahid Solo Tigo, mudhun kali Mbah Khairon Purwodadi Mbah Gareng, Mbah Gareng Purwodadi, mudhun ilmune kalian Mbah Asy'ari, mudhun ilmune kali Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Mulane wong NU ora ribut urusan-urusan tanah Jawa, ora ribut perkara wali-waline Allah, ora ribut perkara ajarane waline Gusti Allah. Ono cara dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga, pituture mlebu ati ora krasa, tuntunan agama bisa diamalno. Kan ngene kon. Ajarane wali songo warna-warna, dzikir tahlil kirim donga lakonana, maca Quran lan sholawat kulinakno, ziarah kubur aja nganti dilalekno, istighosah lan wiridan diterusno, manakiban lan yasinan diamalno, donga kunut subuh aja ditinggalno, oleh ngaji kitab kuning temenono, do elingo iki zamane wis tuwa, tuntunan agama do dianggep kuno, lakonono ajarane wali songo, sing ora kersa aja nyacat aja ngino. Maka guru-guru ning kula dawuh kali kula, nang kowe dadi dalang ora apa-apa, tapi saya kan bukan turunan dalang, mulane kula dalang ora apik ora masalah wong ora duwe trah dalang. Kula mung modal seneng karo wayang, modal seneng karo budaya, kula seneng karo wayang. Saya tidak punya keturunan aja, mending anak dalang, putu dalang. Terah orang seni saya tidak punya. Guru ngaji, kiai nggih, tapi saya bukan terah dari keluarga seni. Kula mung seneng karo wayang, ngefan karo Sunan Kalijaga, mriki ngefan karo almarhum Abando Susmono Tegal, ngefan kali Mbah Sugini Sucarito Padi Kerajaan Noto. Kula mung seneng modal cinta saja. Kemudian saya pelajari otodidak. Pertama kula ndalang latihan adan. SD kula latihan adan yang juara siji. Pesertane aja ngenyak, pesertane gemen loro. Dilala sing siji kenang tipes, Pak. Akhirnya yang menang gua adan kaya yang jane, ya Allah gagah banget liatan. Ayyala shalah. Main keton apik sih. Kemudian lalon-lalon kula belajar teng mocopat. Saya tidak punya trah dalang, cuma modal cinta, modal seneng. Kula dari keluarga hanya saya yang suka wayang. Aneh tapi nyata. Kula cilik gering ya. Tapi kula ngefan karo suara-suara gede. Modal cinta, kembali lagi ke modal cinta. Saya kelahiran prematur, mulanya gering baik. Saya kan 6 bulan 28 dina kelahiran saya. Lahir saya tanggal 27 April ke dalam ulang tahun ke 8 bulan maning. Ya. 8 bulan maning. 17 April tahun 2000 kula lahir nang alam dunya. Berarti umur kula 22 tahun. Kula modal cinta karo wayang. Ora cocok karo raine ya. 22 tahun ora cocok karo raine, ora apa-apa lah. Tapi kula nek blangkone pancen keton tua, Bu. Iya, tapi nek kula blangkone dicopot, kaosan putih nganggo jaket hoodie, tambah tua. Kula seneng karo wayang. Bu, saya tidak punya trah dalang. Saya cuma modal cinta seneng saja. Nggih, saestu. Saya pelajari Kang Adan. Kula nyuwun resep. Bah, kula men suarane apik pripun? Diwarai tek sarane tek wis dilakoni kan ikhtiar menungsa wajib.
Lah kula wis alon-alon lomba adzan, belajar qira, belajar apa kabeh kula pelajari sampai ke mocopat sampai ke wayang. Yo aku Bratasena, yo Gajah Sena, yo Jagal Bilawa, yo Putut Pujagiri, sing gedhe pangapurane nglawan aku wong anom kang ora iso tata basa nyembah bekti kelawan wong tuwa. Wah. En 22 tahun ora patut rene kaya kiye. Rene katon tua, gula pancen ngefan apa sing tua model-model tua nggih. Jalan-jalan katrok rene ireng katrok kain yang kula liyane padha nganggo legend nganggo apa ya Allah. Kula nganggo katrok legend bukan nyong ora duwe, ora patut. Katrok pensil kayak ora pede, kayak jiting kayak ora pede mulane kula dolan-dolan ngene ya sarungan. Menek wit kelapa sarungan. Begitu mudun kang dhuwur lurut sarungnya ketinggalan nang dhuwur ya. Kelapane keri ya. Ya apa jenenge belulu kayak keri. Ya Allah, niki perkutur kula pun ngefan. Mulane dalang kenang apa kudu wajib ngaji lare-lare yang saya masulin saya belajar dalang. Oke, tidak masalah, wajib ngaji dulu. Maka di utara gubuk saya onten musola mien didirikan oleh abah saya lare-lare tempat pertama ngaji salat mien nang kono musola niku lari belajar ngaji, belajar salat, belajar apa? Nah, qiraati secara dulu. Nah, niku ikro nek iki kan. Dulu qiraati jilid 1 sampai 6 lare-lare belajar alif bata. Hebat. Maka saya utama lari belajar dalang sama saya monggo tapi wajib ngaji dulu kan hebat anak dalang orang mung terima sholat tapi ngimami aja tuh raja ngasar maghrib isya utawane subuh yang bacanya bacaan jahar keras yang ulo tur kan bacanya sir bismillahirrahmanirrahim waladhdallin amin Allahu akbar sing terus Allahu akbar tok sing karo maghrib sing bacaan jahar keras hebat ono dalang ngimami sholat sing suarane apik nggo suluk suarane apik nggo mocopatan apik nggo sholawatan apik nggo napa Quran iya qul man alladhi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliya wala nasira. Pun mas kula pun ngaji masulin iya wis ngene jagong grok cakal wayang ejek suarane seneng sapa Werkudara masulin. Kenapa sih seneng Werkudara? Seneng gelut. Oh kan bocah kan seneng sing heroik. Iya seneng sing perang-perang gelut-gelutan apa. Ya wis dibulang Werkudara nang dicakal iya. Werkudara ke bahasa Arab. Oh napa nggih masulin? Iya. Warka'u dauron warka'u ruku sapa sira dauron muter aja pedhot salatmu aja bolong-bolong. Oh nggih Mas. Iya. Nome Werkudara jenenge sapa? Jenenge Raden Bratasena. Iya. Bratasena sakang tembung baror tasaunan, baror bagus tak apane saunan atine. Wong nek salate apik ana asile. Hasile apa wong salat apik? Hasile prilakune apik, tata kramane bagus, lesane tertata, atine dijaga. Allahumma mulane wayang Werkudara alus walaupun ora tayang basa Werkudara ora bisa basa mergane salat ora kena digawe-gawe salat ora kena digawe bahasa Banjarnegara ora bisa sembahyang kaya Banjarnegara Allah gede banget ora bisa bahasa Arab lugu apanane ora kena digawe-gawe sholawatan boleh karena men tambah semangat kaya Habib Syekh monggo padang bulan misale surane sing mentul-mentul niki ya nena ya gana ya gana iki sekecok kula belajar ora bisa-bisa iki ya Rasulullah salamun alaik Allah ya Rabi'a sanggani wangandaronji atfan tahiyan jing ya gue hebat suaranya bisa mentul-mentul kayak hebat masya Allah boleh belajar orang bisa-bisa alami Allah yang uhilan judi mangal garobi awinti ingsun ngelaras singiran Allah kelawan muncing maring pengiran
kang paring rahmat lan kenikmatan Allah rino wengi ning tanpa ngono. Isa turun. Luar biasa. Iya, kaya Habib Syekh, kaya Romo Kiai Mahruf Islamuddin gawe napa ana NU kan ana mustasyar, ana napa? Surya Tanfid. Ku dijelasna Tanfid siapa? Oh pelaksana. Surya siapa? Oh ulama NU. Mustasyar siapa? Oh penasehat NU. Secara omong saomong mungkin bisa hilang tapi mentambah kelingan karo lagu. Tahun 26 laire NU, ijo genderane NU, gambar jagat bintang songo lambange, mustasyar penasehat, Suriah ulama, Tanfidiyah pelaksana, muslimat ibu-ibu, GP Ansar pemuda, Fatayat pemudi, Ibnu putra-putra, IPPNU putri-putri, nganggo usole salate NU, adan pindho Jumatane NU, tunganggo kunut subuhane NU, sholawatan senengane, salatullah salamullah ala ya Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tuku tomat nang Kalimantan tetap semangat kanggo masak, Lombok rawit pedes temenan, golek duit kanggo lamaran. Iya. Apa sih? Oh, iya. Apa rane? Mbane napa sih rane mbak? Jawabannya kepenak. Suka Jepang tinggo nambani, nek disawang tambah ngangeni, tuku dawet nanging sor awit sirahe mumet ora duwe, godhong kacang keliru mrica wis kadung sayang mung dianggep, sayur asem ayam bakar lambene mesem atine. Mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Swiu. Masya Allah. Nggih, niki mulanya ya. Apa Bu? Luar biasa. Niki maka lare-lare yang ke saya wajib arep belajar wayang monggo, tapi ngaji dulu kan hebat ono dalang Jawa kan, dalang kan biasanya. Saya juga termasuk mantan aneh dalang tapi jenenge nganggo bahasa Arab. Ya karena nggih anak ya dadi dalang kan rada wagu nek secara wong Jawa. Tapi nyatane kula bukan anak dalang, kula dalang ora pik ora apa-apa wong nyong, bukan turunan dalang. Anak dalang ora pik lah perlu dipertanyakan. Saya bukan turunan dalang, saya cuma modal seneng wayangan. Bolodewa suarane kula pelajari, kula modal mahabbah cinta karo wayang karo Sunan Kalijaga. Iya wasilah Sunan Kalijaga. Nggih. Bolodewa kakangku, bule kakangku. Ilah dalah. Jagat Dewa Batara ya jagat Kramudita ilah dalah. Wayo duh Yai Werkudara Yai kadangipun Kakang Yai Baladewa bule kakangku. Wah, suara gede ketemu wayang wadon asik banget. Werkudara ketemu bojone. Wadon kan kudune rada lenjeh. Dalang yo kudu bisa lenjeh, tegas ya bisa Baladewa Jagat Dewa Batara
Wibawa ya bisa. Kuladewa aku Werkudara. Gagah wibawa. Sing alus Janaka. Wonten dawuh pangandika Kanjeng Ibu, dawuh menapa? Pendeta Drona. Loleh-loleh blungkuduk monyor-monyor bret gantil butute kisa. Niku Drona, sapa Arimbi ketemu bojone Werkudara. Misalnya kula kan gede dhuwur kaya Werkudara kula. Ini gemuk yang tertunda, guys. Darane apa sih? Lah. Misalnya ngundang bojone misalnya bojoku misalnya kan nah ngene. Umpama ceritanya lagi halu ceritanya. Garwaku Arimbi. Arimbi kan halus kaya mbak-mbak Madukara. Mbak-mbak Dawuan. Kupingnya nyong tajem, Mas. Kuping. Lah, Arimbi. Wonten dawuh pangandika Kang Mas. lemes besti. Kan ana wayang halus, ana wayang lenje, ana wayang galak. Contone wayang galak Sri Kandi, wong prajurit wadon Sri Kandi. Resiwara Bisma. Nini Sri Kandi. Aja lunga-lunga kaya ngono, aja nantang sumber perkara kaya ngono. Wong wadon galak ana, nang kene wong wadon galak ana, Bu? Oke. Dadi nek ana salah sambung telepon ya galak. Tut. Wong lanang ngangkat napa nelpon salah sambung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa ge? Kuwi apik wong wadon kuwi sing apik kaya kuwe, ana salah sambung apa wong rong ngerti kuwi sapa galak apik. Aja malah lenje. Halo. Dengan siapa? Wong wadon kuwi cepet meteng, paham. Lah yang salah sambung wong lanang sing telepon ngadung dengan nada yang tinggi neng maring bojo ya wajib maring bojo cara ilmu perbojoan ya. Ilmu perbojoan kowe ibune kowe pancen kudune nada-nada manja maring sing kakung. Iya. Dek, apa Mas? Ada apa? Kowe kumat kapan kok, Dek? Iya nada-nada manja karo bojo, iya membangun romantis dalam rumah tangga. Nek karo wong sing wong lanang liya wajib galak. Anapa? Wong urung kenal apa mending urung kenal kudu salah sambung. Anapa? Ki sapa? Nah, nggih. Nek ana wayang alus Sembadra garwaku Sembodro. Sembadra ora bisa bahasa. Ana dawuhmu apa Kang Mas Pengiran? Dawuhmu apa? Ngerek iki wong ngoten iki ora dadi ya nang dawuh ora dadi ya alus banget. Dawuhan ku ana lindu selekurugan wit. Iya. Pamane nek ana wong kebakaran selegeseng. Kobaran apa? Iya ke wayang mulane wayang dijenengi wayang wah-wahaning tiang kon pada wajib sembayang. Allahumma mulane belangkon pelepete ana 17 melambangkan 17 rakaat 17 Fatihah, subuh Fatihah pindho, duhur Fatihah ping 4, ngasar Fatihah ping 4, wong 4 rakaat ngasar duhur, maghrib Fatihah ping 3 wong 3 rakaat. Kan kaya niku ngisa 4 rakaat ya 4 Fatihah wajib dalam salat kita. Niki 17 dilepan 17 rakaat salate dimantep. Mulane wong nek wani blangkonan kudu wani salate apik, salate bagus, alon-alon dibenahi. Ana wong blangkonan kok ora gelem salat ya dadine lucu tur Wong niki blangkon ngajak salat malah sing nganggo blangkon ora salat. Mulane gawe ingkung bae seneng gawe ingkung. Iya, ingkung elingaken kon pada eling jak kungkung eling karo Allah. Jak kungkung carane sujud mulane ayam jak kungkung kaya wong lagi sujud ndase tilep maring ngisor wong ayam ya ndas lah ya. Ndase ayam tilep maring ngisor ya masa mustaka sawung ya ndas ayam. Ndase ayam tilep maring ngisor sikile ayam cakeret tilep maring buri persis kaya wong lagi sujud. Mulane diarani ingkung udu ayam geprek.
ing eling kung jekungkung karo Allah eling karo Allah lantaran sujud salate dilakoni mantep persis masyarakat dawuhan madukara amin Allahumma iya Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari Allahumma katra kitri sugi bebek sugi marik niki kula mboten ngarang niki warisan Mbak Dalhar Watu Congol Magelang waline Gusti Allah Allahumma katra kitri sugi apa mau sapi sugi pari Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri dadi konek bar maghrib baradan maghrib bocah-bocah nang toa musala kok nganggone Allahumma katra kitri ibune aja marah-marah bocah ngalumak iki ibune langsung katra kitri kemimen aja kuwi anak contone iya kengko bar subuh ya bapake praktek menggena bar subuh rungana kopi rungana wedeng rungana teh bapake nyindir lantaran tembang Allahumma katra kitri ora nana udut ora nana kop ibune terasa disindir jawab Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di maning mari nomor 2 warisane Mbak Dalhar Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma ubat moga-moga pinaringan selamat la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil ditanya Mas Ulin sing bener Muhammad Dar apa Muhammad Dur ya kabeh-kabeh bener kari ngarepe kepriwe kalau depannya ada tambahan ana atau ina maka pakainya Muhammad Dar tapi kalau depannya tidak ada apa-apa ya pakai Muhammad Dur contoh la ilaha illallah pakainya Muhammad Dur Rasulullah nek adzan mung genah ana asyhadu anna yang nganggone Muhammad Dar karena depannya ada kalimat ana asyhadu anna Muhammad Dar ora asyhadu anna Muhammad Dur mboten Muhammad Rasulullah pada PK rae wong imami inna anzalnahu fi lailatul apa lailatil bak ana sing tul ana sing til ya akhirnya mergane bingung lho kek tulapatil ya inna anzalnahu fi lailat bingung dah tulapatil ya tulapatil akhir saking bingung digandreng kabeh lailatul qadar loh napa Mas pakainya til apa tul tembok gak nasing tul nasing til ngajine taltil karo tul apa til karena depannya ada fi inna anzalnahu fi karena depannya ada fi maka pakainya kasrah lailatul qad burine pakai lailatul merkane orang nana kalimat orang nana huruf jar maka lailatul qadri nah pengge maka depannya karena ada fi di depannya maka belakangnya pakai
til inna anzalnahu fi lailatul. Nek ibune bingung kotal tulapatile nggih. Kedingan fi, oh berarti nek fi ngaremburine berarti til inna anzalnahu fi lailatil qad. Lah mereka nimburine kuwi nomor ayat keloro renana huruf jar maka lai napa wa ma adraka ma lailatul. Nah, lailatul qadri khairum min alfisya. Dadi niki sedaya lan alon Pak Bu, kula bocah bodho, kula wong bodho namung saged ngenger karo para ngalim para kiai. Mulane NU Nahdlatul Ulama ya nunut ulama, ya nunut udut barang ngene niku. NU nunut ulama, nderek ulama, nek ora nunut ulama arep nunut sapaman. Maning al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Kita memang kon nyontoh nabi iya, tapi kita bisa gutul maring Kanjeng Nabi kan butuh wasilah. Cara wong arep mlumpat ya kudu nganggo jembatan, ora mlumpat nek gutul monggo nek ora ya ketilem kali. Maka butuh yang namanya jembatan. Siapa jembatan kita kepada Kanjeng Nabi? Para kiai, para ulama, para habaib. Amin Allahumma iya. Muga-muga barokah wa diwaca Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari, Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri, Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwat, Allahumma ubat-ubet muga-muga pinaringan selamat. Allahumma mugi-mugi masyarakat Dawan lan sekitarnya keparang rawuh masyaallah Pak Bu jenengan hormat bulan Muharram menika muga-muga dosa kula jenengan digawe lebur karo Gusti Allah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pangapunten ingkang keparang mimpin doa. Dalem mboten kula urung bojo dongane urung mandi. Ngapunten saking pembawa acara ingkang keparang mimpin dalem. Ampun kaya niku Pak, kula insecure kula. Nggih. Mboten Pak Kiai mawon ingkang keparang mimpin doa monggo katuran Romo Kiai ingkang keparang mimpin doa kula nderek saking panitia. Nggih wonten nggih. Oh alon-alon, dongane senajan kula urung mandi tapi kan jenengan dongane mandi. Mulane dire wong tiyang semene kathah muga-muga dawuhan lan umumipun wonten ing madu kara tansah pinaringan slamet mulya dunya mulya akhirat, selamat dunya selamat akhirat, beja dunya beja akhirat. Allahumma keluarga pinaringan sakinah mawaddah warahmah barokah, anak-anak dari engkang soleh solihah alim alimah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al-maudina wa rahmatan 'inda al-maudina wa maghfiratan ba'da al-maudina. Allahumma hawwin 'alaina fi sagharatil maudina najatan minan nar wa lawang indal hisab. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam fa hayyana rabbana salam wa takhilal jannata darussalam tabaruk rabbana wa ta'ala dayyidal jalali wal ikram. Allahumma katra kitri suki sapi suki pari, Allahumma katra kitri suki bebek suki meri, Allahumma ubat-ubet
Muga-muga pinaringan selamat. Allahumma betul-betul bisa nyandang bisa ngliwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin walhamdulillahi rabbil. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqa al-badru علينا فكذبت منه البذور مثله أسليك ما رأينا قضوا يا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أنت شمسنا أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد يا عروس يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليم عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Lepat kula pangapunten sedaya panitia lan ibu-ibu, bapak-bapak, muga-muga sehat selalu, rezekine kathah barokah. Allahumma godhong laban cecel pinggire desa dawuhan berkah rezekine. Godhong nangka godhonge munggur madu kara mesti tambah makmur. Lepat kula pangapunten muga-muga barokah. Wa minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا ربي نوّر قلبنا بنور قرآن جنى وافتح لنا بدرسها Cek cek lo, cek. Tes. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diberitahukan kepada warga masyarakat atau jamaah pengajian Gus Ulin telah ditemukan STNK sepeda motor atas nama Juliana, nomor plat motor A22